Mbak Ayu badhe tindak pundi dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani keleresan mas alias kebetulan belanjane kata rodo kapotan yen purun mas enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mangke kula opai to beluang lukan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan ngoplonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jo sumelang ya ben rondo dijamin komplit tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani keleresan mas alias kebetulan belanjane kata rodo kapotan yen urun mas enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula opai niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan ngoplonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jo semelang ya ben rondo dijamin komplit